Mari Bapak-bapak Ibu kita lestarikan dan kita aktualisasikan keberadaan seni budaya lokal dan nilai-nilai yang terkandung di dalamnya dalam tata kehidupan masyarakat. Mari kita berupaya mengusung kebudayaan sebagai keluhuran budaya adiluhur yang diharapkan sama membangun pengelola. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat kita Borobudur dan sekitarnya, perlu kami informasikan bahwa untuk terus
Kanjeng Adipati ingkang Dinulya lampahipun berfoto kirang pusaka ingkang angasta angking cindhe Puspita song-song tunggul ulung salah tumbak tunggul noko sampun kalaksanan salahipun pusaka saged dipun damaki lan kabotaken wonten ing dalem gedung pusaka boten atur kawula nuwun. Ya, sun tampa aturmu saiki tumuli daya-daya sabekana Lebih Telenggah rodok Manggol lampah mapan manggen wonten sangajenging Begoto Pusaka Panewu kita tangkantun mapan manggen sangajenging Begoto Panampi Pusaka sadaya wis katindakno daya-daya pasrah Jamas Pusaka saking Raden Patih Negeri Pangreksa Pusaka dumateng Kanjeng Bupati Ponorogo kepareng Raden Patih Negeri Pangreksa Pusaka tumuju mapan kang Ilanci. Manggol lampah tumunten mundhut wujuding pusaka Cindhe Puspita sawiji bapa sawiji ingkang keparingipun katuraken pangreksa pusaka. Katindakan lampahing Jamas Pusaka pinantu dening Kasobuan. Pusaka Cindhe Puspita kinamasan dening Kanjeng Adipati Ponorogo nengge Kanjeng Raden Haryo Haji Ipong Muklisoni. Usnya dinamasan wujuding pusaka Cindhe Puspita keparing ing mangke tinampi panewu kita arsa katindaken jamasan pusaka song-song tunggul wulung. Keparing ing mangke Kanjeng Raden Adipati Ponorogo Kaninggi Purno Panjang Purno Sinamasan tumbak tunggul naga tinampi panewu kita pinaringake Bragoto Panampi Pusaka. Kanjeng Adipati miwah pangreksa pusaka kepareng nilaraken papan ing sakawit samadya tumuju Kraton Agung ingkang kadhiraken sadaya pangemban-pangembating praja ya harapannya Ponorogo tetap menjadi sebuah kabupaten yang mendukung budaya masyarakat yang mendukung budaya kesehatan dan dan kita semua bisa menjadi sebuah kabupaten yang sesuai dengan visi kita maju berbudaya dan religius.